啊！Ayo, jemeklake dadakmu, moro tibake. Yo, bo, lo, bo, gue permati ya. Aku kasoran yudo mungguh kekuatanku. Mongko kowe cilik aku gedhe ning nyatane kasoran yudo. Ning aku durung kalah permati. Kowe kuat nampani pusakaku. Oh, sembah idridran permati kowe. Ayo, yang topan Stephen Drog udah pilih tanding bupat tengah perang. Kuat nampan ibu sangkuku, sembah dramamu permati. Eman banget atas kue ratu. Durung pucik, kulitmu durung. Kaya-kaya durung ono sing catu juni badanmu. Wenggo curigo, ayo tiba no kaya ngopo, yo. Dene paduka kiai dicepaken dumateng lemah. Wah, parat prati. Ha. Thank you.
pusakane cilik. Bebasan sak lembar godhonge pare. Ayo. Endi sing sekti pusakamu apa pusakaku? Moro kaget dicoba. Ah, ah. Sujune. Ya. Awas. Ah, oh, oh, ah. Put, ora kena. Oh, ah, oh, put, ora kena. Ah, ah. Kita sing jenenge Permadi. Permadi. Ibarate kowe ngethok pring aja sing pucuk iki. Dongkel ing pring kethoken. Yen perlu, yen kowe kepengin slamet mundur. Kaya ngopo wae aku ora gelem mundur. Piye? Piye? Bangsat wae. Muntap ler kinetap duka yayasin ibi jojobang mawingo-wingo entis kumecot madananiro ong kaya kembang waribang branang kaya kembang waribang krot-krot kanang wajo idep nyomang ngolo cokro. Sapa kowe ngadang marang lakuning Prabu Boko Raden Bratasena. Raden Bratasena. Iya. Kowe amara marang aku apa kowe kepengin dadi mangsaku pancene kaya mengkono. Loh.
Umpamane kue tak pangan nek warek selawase ngurip kue mangan aku warek ora bakal su. Yen kaya ngono gage manut tak untal malang kue Bratasena. Iya. Kue bisa untal malang yen to si Bratasena wis tumekaning lena utawa tumekaning pati. Piye? Kowe nantang perkara karo Prabu Bokom. Endi ana critane menungso menang karo buta. Opat kapito kaya buntute ula tampak angin. Sabet serampat ingin marganing patimu ya Gus. Oh!